terus terang mboten saged mek bengi-bengi. Tapi dadi napa ingkang dados permasalahan panjenengan sedaya punika kula diundang mriki. Napa kawruh panjenengan sedaya ing tlatah mriki kula mboten nerapi amargi namung kula diundang niki kula dhateng panjenengan sedaya ngapunten niki amargi pun kelompok niki kula kengken mulai kemawon napa sing dados unek-uneke panjenengan sedaya. Masalahe terus terang nggih nek kula balik urung wae anu kok gak penak masalahe anu yoga alit kan ngoten niku nggih ta mboten saged ninggal dalem lagi. Monggo dumateng bapak utawi ibu sing ngoten nggadahi unek-unek napa kemawon sinten kemawon monggo kula aturi lumantari kan mulai namung niki mawon ingkang saged kula aturaken monggo enten sing nggadahi anu pengen mecahaken suatu permasalahan monggo. Yes, ngoten mawon Pak nggih, niki kula badhe ngutaraken isine pendapat kula, panjenengan kula. Kula wenane kula niku istilahe nemoni adik kula niku keadaan kaya linglung to. Ngoten to. Linglung niku menyebabke napa kula nggih mboten semerep. Ngoten lho, soalé lare niku waktu niku kula tangeti nggih mboten semerep. Ngoten lho. Mantun niku permasalahane malih kula tanglet teng ngene Mas Anip. Nggih. Disanjangi Mas Anip. Terase wenane niku kok saged terase kok semerep barang-barang yang mboten ketingal niku napa ngoten. Mas Anip niku wenane sanjang pripun niku? Ya sanjang lek tiyange niku kan ajeng didamel badal tiyang. Lah niku. Lah sing nyekseni tiyange dhewe iki. Nah, nggih niku. Ono iki. Mantun niku kula nggih tanglet teng gene Pak Sukir. Niku masalah babakan ngeten. Kula masalah sing niku kan kula pun janjang teng Mas Arif. Terus masalah ngoten. Mantun niku kula niku kali Mas Arif nggih kula sanjang pindah. Lek ngoten nggih kula sampean rewangi-wangi ampe ndang beli. Ngoten to. Mas Arif nggih sanjang niku wis tenang mawon Mas sampean ngoten. Niki tiange wonten. Nggih to. Niku. Niku paling gak nganti sakulan terus mantun ngoten. Mantun niku kula wis mantun niku kan omongan pintu lho niku. Wis. Mantun niku kula panggih Sukir. Sukir niku kula tangketi ngeten. Masalah ngaji niku ngaji pripun lho? Ngaji piye to Pak Ukir? Aku ngoten. Sanjang ngaji Jawa namung ngoten. Nggih kalih selawatan. Namung ngoten. Hitungane istilahé ngaji goleki omonge jati diri omonge ngoten lho. Niku. Terus niku solusine dos pundi kok ngantos ngeten wonten sing teruse kok ana permasalahan lintu-lintu malih niku pripun ngoten lho. Monggo. Wis saking kula ngoten niku piyen. Mungkin Pak Sukir tambah. Pak Sukir lho. Monggo Pak, jenengan sebagai iku wau kan sing undange jenengan nggih. Lek enten Ayo lek geng santai to nggih. Nggih, permasalahane kok enten anu nggih. Nggih. Enten masyarakat sing rada rada umyek ngoten lho. Nah, Nggih permasalahan niku. Lah nggih, monggo. Biyen mboten ngeten iki kok sakniki suasanane kampung mriki nggih. Kok enten sing swara ngeten, enten sing muncul HP ngeten. Lah niku istilahe anu napa sing perlu ngoten lho. Wong biyen ya ora nang ngene-ngene nggih. Saiki begitu ngeten kok enten nggih HP wonten. Terus ngene anu forum-forum liya-liya niku kok enten suarane ngeten-ngeten terus dadose pripun amrih. Nggih kabeh njaluk kan dukun to. Mboten ngatos. Nah, nyucuh ngeten kan ngoten. Intine niku. Betul niki kula negasi ngapunten saderenge kula namung mboten saged mbela si A, mbela si B. Teng mriki kula sebagai limas dianggep teng mriki teng jamaah monggo. Limas nggih monggo gitu. Nah,
kula mboten saged bantu si A si B. Kula namung nengahi. Lah, niki kula namung pertanyaane kula namung ngeten tok. Niki kersane dijawab sesarengan. Nggih. Sing dimaksud ngeten-ngeten, swara ngeten-ngeten, sing mireng ngeten-ngeten sinten? Lek mboten dijeblosaken teng mriki, mboten kepanggih. Dadi namung ngeten-ngeten. Maksud Lah itu swara apa? Iwan saya Niki fair mawon swara kersane kepanggih. Nggih. Masuk Pak Karim. Niku istilahnya dari barang ruwet ngeten lho. Makane iku Jelasin lakone sing penak. dijelasne. Biasane nak Nggih. nganu apa ke Nggih. narian enten burine Pak Les. Nggih to. Ijek Pak nganu Les sinten, oh, Pak Les Ndang Tawa bakso. Perapatan. Ijek ngaji karo Gus Gondrong ora Pak Parlan. Sampeyan bejo teng kula. Teng masjid. Akeh wae. Kata tiang jenengan. Terus. Terus mari ngono apa kae jeneng? Nggih, ngono kuwi aku. Nggih, salat ora? Enggak, ngono aku ya. Terus mari ngono, weh, musik kuwi ngono kuwi. Enggak, aku enggak nambahin ngono kuwi. Nggih, Pak, saestu. Ora kenengan. Niki ngeten nggih, saderenge awake dhewe niku memecahkan suatu masalah, mboten suatu perdebatan. Nah, Mufakat untuk mencari pertemuan yang jelas. Jelas amri. Kita ngomong sak eneke mawon ABC gak usah diwedeni awake dhewe pasrah jerene wong ku mung pasrah karo usaha marang pangeran. Dadi kejujuran. Gitu. Abdul Qadir Jailani mawon sing dibahas hitungane mung jujur. Ya dadi awake sing tak jaluk dhewe iki kejujuran. Jadi lek enek swara si A muni A, tolong disiapkan A. Karena ngudari bola itu ruwet itu angel Pak. Lek terlalu banyak ember-emberan. Jadi mengenai ini tentang Mas Idin ngoten niku sampeyan mau bejone teng forum mushola gitu. Nggih, enten pas ngaji narian lho, Pak. Kayak narian ngono nggih. Sing pertama kula tumut dijak Pak Salam. Burine lek niku ana Oh niku Tanya, mboten nggih. mboten narian niku Mas, niku ponan. Oh, ponan nggih. Karena ponan itu masih berjalan 2 tahun saya selalu mengikuti Nggih. dan 2 kali nggak mengikuti seingat saya. Nah itu di situ ponan. Nah itu monggo saat ini lek maci Mas Idin ditanya Pak Parlan tadi bagaimana jawaban Pak Parlan betul mengucapkan seperti itu apa enggak? Jadi dengan alasan yang bagaimana? Mengutarakan, Pak. Pas kumpul pas ajeng ngedok. Iya tuh Mbak, anding ngomong nek ape mangan apa sego? Soto. Masalahnya yang kono mangan soto itu seingat saya, jadi saya nggak perlu nambahi dan nggak mengurangi, saya itu sebagai pihak penengah. Nggih. Di situ datang parkir sepeda langsung suruh makan soto. Nggih. Nah, terus duduk bersamaan. Nggih. Jadi makan soto itu tidak di forum orang banyak. Kalau sudah di dalam majelis itu forum orang banyak. Nah, mungkin di situ ada orang 3 atau 4, ya antara Pak Parlan dan Bidin, nggak tahu apa yang dibicarakan kan itu. Nggih. Tanggep sentok. Tanggete pripun niku Mbak Parlan? Niku. Ijek apa kowe ngaji nang nggen Gus Gondrong ora ngono kowe. Tasik ngono kuwi ya. Timbang salat kurang. Boten Pak ngono kuwi ya. Sampeyan kelingan ngono. Nggih. Ya ora apa-apa. Nah, Aku maksudnya ora keling, aku ora kelingan ngono. Nggih tiyang niku Tiyangnya kan soalnya gampang lali. Nggih. Saat ini ngeten Bu, kalau menjawab langsung ya. Niki keterangan Mas Idin nompiku. Lah pada waktu di situ di majelis taklim di situ duduknya juga bersampingan dengan saya dengan ini ya. Nggih. Kalau masalah itu tidak membicarakan hal yang seperti itu. Duduk, saya menyaksikan duduk di dekat dari sini saya, Pak Parlan, Pak Idin ya enggak? Nah itu. Lah aku terus yo cedek Nggih. Nah, Bahkan yang tanda tangan Mas Idin itu saya di situ. Tolong Pak tanda tangan tulisan ya ora. Ya. Bilang gitu. Lek masalah mengenai di situ maksud saya pertanyaan mari kita bahas bersama, jangan terlalu dipanjangkan. Lingkungan kita itu yang tadinya nggak ada apa-apa jangan dibuat ramai ya tadi kita tetapi mungkin di situ namanya di sini itu kita ibarat ngaji nggak ada jeleknya, ngaji itu nggak perlu di musola, nggak perlu di masjid, nggak perlu di rumah, di Tegalan pun bisa ngaji. Nah, yang saya tanyakan di situ kalau ada yang melebarkan apakah salah pertanyaan Pak Parlan ini monggo dijawab. Saran pertanyaan dari Idin sik ngaji nggone Mas Gondrong sik iya dikanturi sholat kan bener toh? Nah tidak. Nah,
Maksudnya kan pertanyaan Pak Paran kan cuma tanya gitu kan toh. Masih juga diarahkan sholat tidak. Saya kan tanya toh. Ya, itu monggo kita jawab. Pertanyaan itu menghina atau menanyakan atau apa? Apa? Karena Pak Parlan atau kita ini belum tahu ngajinya di situ apa. Jadi ada pertanyaan begitu bagi saya sudah wajar bagi saya ya. Karena kemarin kita bahas bersama. Nah, Sholawat ngaji nggak ada jeleknya, bagus bagi saya. iya. Inna Allaha, ya dah? Iya. Di situ ada al-adab. Kon sholawat Kanjeng Nabi karo Gusti Allah juga sholawat. Jadi nggak elek sholawat itu. Inna Allaha malaikatahu itu. Jadi kalau kita madhabnya sama, insya Allah nggak ada benturan, Pak. Bermasalah. Dan kita kalau madhabnya sama, itu otomatis nggak ada benturan. Pedoman kita, mulai saya bukan ahli pondok, bukan ahli santri ya, memang saya ini orang jalanan. Mendengar dari ceramah-ceramah itu, pegangan kita yang penting kita itu harus tahu Quran dan hadis diperpanjang ijma qiyas. Pedoman itu. Kalau kita melenceng dari situ, insya Allah bubar. Di situ pun juga ada hadis yang menerangkan di sini, maka daerah kita itu sudah mulai bagus, pendidikan bagus di musola sini. Jangan dipermasalahkan masalah ini. Lah simpang siur seperti ini seperti Mas Kidin dipertanyakan seperti itu, jangan dipermasalahkan. Kita resapi apa ini tanya, karena yang jelas orang yang tanya belum tahu. Kalau tahu kenapa tanya? Nah, itu mungkin ada lagi ini tentang Mas Kidin ya, gitu ya. Mungkin ada yang nyikapi, monggo dilanjut. Nggak ada yang nyikapi tentang Mas Kidin tentang pertanyaan. Enten mawon. Kalau niki lanjut mawon. Niki bersangkutan nggih, Mas. Niki Mas Anip sing anu sing nerang monggo, nggih. Memang ini lanjut Mas Anip, ngono. Sing wonten. Terus ini pembahasan Mas Kidin ini monggo diputusi kalian Mas Anip selaku yang disebut Mas Gondro. Nah, iya. Nggih, monggo. Kula kan sampeyan kabeh sedaya kan dhewe sembrep. Kula nggih teng griya tok. Ora tahu semaur karo wong buru-buru mikirake urusane. Wong tambah tunggal ya Pak. Nggih, nggih. Ya. Lah terus kula lek ditakok NU ku tulen. Sapa sing tak melu? Sesepuhku termasuk Kakung Solikin kurang ngerti piye sing tak totake. Lah kok ana wong sing ngafir-ngafirke aku. Barang niku. Aku ya wis biasa wae awal-awal tak jarake. Tapi kok wis peloke iki kok selo dadi, ya aku tak rada tak iku tak tanggepi ya wong secara syariat jarene wong setiap wong oleh duduhake bener ya awake. Ngoten niku nggih. Nah, Terus kata-kata kafir lah. heeh. Ini maaf bagi saya sebagai penangan. Nah, Yang dibilang kafir itu yang bagaimana? Nah, Mengkafirkan panjenengan itu yang bagaimana? lah ya mbah. Dengan syarat ditunjuk atau gimana? Apa bilang si gondrong itu kafir atau apa? Kan Mas begitu aja. begitu, maksudnya apa Omongan sampean itu kok kan kafir sapa? apa ngono? Ayo saya ngerti sapa sing krungu. Monggo, yang ahli hadis dibilang hadis karena kita pegangan hadis dan Quran. Apa untuk Gitu aja. pegangane wong Islam memang Quran dan hadis. Sisi Semua. wong iso disebut kafir iku satu amaliyah secara dohir syariat. Ana penentangan. Satu. Dua, iku babagan batinnya. Aku wis nyimpang nyembah selain Gusti Allah iku wis iso disebut kafir. Wong sing orang mengeluarkan kata-kata kafir tanpa kenal orangnya sebabnya wujud nyata secara syariat nyembah patung, nyembah nganu sing ketok nyata wae itu belum tentu bisa disebut kafir lek. Lah wong sing lahir ning gone agama Kristen pun iku urung saged ngukumi secara kafir krana dereng saged angsal cara wong ilham pituduh pitunjuk. Lah kok ana wong kok langsung wani nyebut kafir, ora tau ngopi bareng, ora tau kenal wonge kok ana. Nek teko ngopi sik ning omah sih lek akan ngono sih jane lek ana. Enggak Mas, maksudnya waktu nyebut itu dengan kata-kata nunjuk atau gimana maksudnya? Bukan nunjuk, tapi lewat perantara ke orang-orang ke kuping. Nah, terus disambung dengan sababiyae wong iki barang. Nah, wis cetha lho mosok ora krungu iki lho sajine iki. Di situ kita menanggapi tentang kafir karena dari sini. Heeh. Di situ ada hadis Rasulullah mengatakan Heeh. perbedaan
kami setujui bagi umat muslim suatu perbedaan dalam hadis antara orang kafir dengan orang muslim. Ini hadis Rasulullah. Itu dilihat dari sholat, ada yang seperti itu. Maka orang yang tidak sholat bisa dikatakan kafir juga seperti itu kan gitu. Terus as-sholatu musyrikin. Jadi sholat yang dikatakan sholat arang-arang juga bisa disebut musyrik. Itu hadis Rasulullah yang disampaikan. Mungkin tidak dari as-sholahul jariyah tadi, juga dilihat dari pandangan sholat, kemungkinan dari orang, karena sampean belum tahu siapa yang menunjukkan, cuma dari orang. Nah, yang saya teruskan mungkin yang tadi disebutkan Mas Sugir, ngapunten, dari status mungkin bahwa di situ ada perbedaan antara umat muslimin muslimat dengan orang kafir, bisa dibedakan dari kata-kata sholat. Karena di situ as-sholatu minatuddin, karena sholat itu karena tiang agama. Itu seperti itu. Barang siapa yang tidak menegakkan agama berarti merobohkan agama. Di situ ada hadis seperti itu. Nah, mungkin apakah status itu menyangkut seperti itu? Terus bagi orang yang tidak melakukan sudah tertusuk. Nah, apa seperti itu? Karena saya terus terang di sini nggak tahu apa maksudnya tadi. Terus sampean ternyata dari situ cuma terdengar dari sana, tidak tahu jelasnya, tidak menunjuk sampean itu kafir, ya kan? Apa karena pada waktu sampean bilang tulen cuma di rumah di sini begitu, dan panutan di sini pun Mbah Salam Jumatan gini bakin, Pak Supar bakin, dan di sini ulama sini penganutan terus terang kakung. Ngapunten sampean karo aku podo pendatangi Pak. Ya. Terus ini cuma penjelasan. Bakin mengutarakan di tempat jamaah semua manggil yang namanya Agus. Bahwa di sini ada kamera enggak? Tolong video saya dan laporkan pembicaraan saya kepada jamaah-jamaah saya. Nah, ini saya perjelas kepada Ibu. Di Indang Towo sudah kejadian, Dianu sudah kejadian. Sopo wonge sing ngaji delik-delik, ya. Saya ini sebagai lingkungan ya, Mas ya. Delik-delik iku jenenge duduk kiai. Ya, bilang itu Mbah Yai. Terus sopo kiai iki sing domone kiai lho ya, bukan karena apa kiai. Kiai gak pernah jamaah, gak apa itu juga bukan kiai. Kiai gak mau kumpul-kumpul, sebenarnya bukan kiai, dan tidak mau Jumatan juga bukan kiai. Ini ature dawuh kiai ulama sini. Nah, terus ini tembung keliru-keliru itu tadi cuma dari sana ya Mas Hanif, bukan penunjukan sampean kafir toh. Mungkin ada perbedaan dari suatu hadis. Nah, terus aku nambahin Nes. Nggih, monggo. Aku bangun ngaji ten griya niku pun izin kakung pas karo umat. Nah, Nggih Mas Hanif, nggih. Nggih. Iku lah ngerti wong-wong. Nggih. Tapi cuma aku mboten kabur ngandani ning wong-wong. Nah, ngeten iki kula sebagai linmas suatu lingkungan Mas ya. Bukan dari untuk pembicaraan tentang agama saya nol, nggak bisa. Di sini juga ada seperti Pak Umar, mungkin juga bisa memberikan aran-aran dari hadis. Mbak Ruji juga, Mbak Inja juga ada, Imarwi juga, Pak Salam selaku ketua jamaah. Dan di sini saya bilang sama Pak Umar, cekcokan ketua jamaah itu tidak harus orang pandai beragama, ketua jamaah. Dan di sini maka dari itu saya bilang di sini ada ketua jamaah, ada ibu dan ada orang-orang dari Pak Umar mungkin bisa memberi arahan tidak seperti itu. Nah, jadi kesimpulan di situ begini Pak, saya menanggapi lingkungan supaya tidak dari cekcok pecah belah dalam lingkungan ya. Nah, ini ngeten Mbak, ya salam. Mas Anip wis izin ning Mbah Yai. Oke, selawat nonton itu ya Pi. Memang di situ juga ada hadisnya. Nah, terus izin di sini itu ada ketua jamaah. Maaf ini, ada ketua jamaah. Itu sudah izin ketua jamaah apa belum? Nah, di monggo, lek sampean jawab nanti kula jawab. Nah, satu, ya jamaah karena kata-kata dari Mbah Yai supaya enggak didirikan. Maaf nih juga kita itu ulama yang manut Mbah Yai dari sini. Nah, sapa sing seneng nyedek ulama lah kan ada hadis yang seperti itu toh. Nah, di sini juga ada namanya penguasa wilayah seperti RT lingkungan. Nah, ning kene iku ngenekne selawatan iki ngene-ngene wis izin tekono jamaah apik.
Terus setelah itu tempat sebenarnya izin ke tempat lingkungan. Masalah ini aturan walaupun dari pemerintah seperti itu. Kita mengadakan sholawat besar-besaran di rumahnya Mbak Kin kemarin itu juga izin lah. Jadi semua itu harus ada izin. Nah, perizinan pun itu ada hadis juga. Karena kita itu memanfaatkan riwayat Quran dan hadis. Dan Quran itu ada ibarat kita bilang tuh cerita mulai zamannya Rasulullah yang diturunkan wahyu-wahyu seperti itu. Dan kita yang mengikuti itu namanya sunnah. Gitu. Sunnah itu berarti banyak. Dan niki sampean sehingga kula tangeti niki sampun sampun izin Mbah Yai. Oke. Saya pun juga bagus namanya sholawat. Cuma sudah izin ke Mbah Salam atau belum? Nah, itu tanggal pada salam tak tewiyane pas ajeng ngawiti ngaji wis Nah, nggih, pun. Kula ngeten nggih. Kula dereng kanca tambah utang ten mawon nggih saya. Kebutuhan yang sopah kados kula niki. Nggih, niku saged dimateng. Kanjeng Nabi iki dijonkrokne dibegal didoni panggah tersenyum apa nang jero sepuro. Apa nang awake kan harus sepuro kan nggih. Sik, Pak Salam dimutaran sik. Wis karo ngono iki. Lah niki kan Salawatan kula nggih. Kula tapi kula dereng matur teng Pak Pak RT mungkin iki ngeten Pak ngengi winginane nggih kula pas napa niku napa niku khotmil Quran nggih kula nggih enten sing tanget nggih kula nganu ngenten Pak Bu iki lek Jumatan nyandi kan kula nggih mboten nate pirsa Bu Mbak lek Jumatan nyandi apa ngalor kono aku enggak tahu tumon apa ngidul kono aku enggak tahu uruh terus terang kan kula mboten semerap terangnya jenengan Jumatane teng pundi apa salat Mbak aku enggak eruh Mbak aku lek kon mikir kuwi ora nutut uduk tingkatanku kula ngoten gitu niku sing pertama terus sing ping kalih kula winginane kula angsal BA nggih kula niki kan enten mriki ketua jamaah nggih Pak anu saya mawon mungkin mawon saking anggota masyarakat nggih terutama jamaah kula pengen pirsa ngoten lho intine sholawatan kok neng omah nyapa ora jeneng musala ngoten terus ngajine piye ngeten terus kula nggih namung matur ngeten iya lek pengen ero kula aku ki mek mewakili swara-swara teko ngene wong ngoten to Pak terus mari ngoten saiki ngene lek aku sing jawab aku wedi kleru engko timbane timbel fitnah kula ngoten jawaban kula alu wong ning kene enek Pak RT utawa Pak Linmas kuwi pelindung masyarakat kuwi pengamane masyarakat tulunge kon mlebu rono pengen eruh piye to Pak sampeyan ning kene kok jangan-jangan kaya sing nang ngene ndang tawa ngoten insyaallah mboten lek niki kula nggih ngoten Bener nih. Nggih. niku jawaban kula terus terang ngoten Nggih, sampun ngoten mawon. gitu iki kersane gamblang Pak kula nggih niki kula tenger-tenger mawon kok pripun amri sagete kula saged napa nggih ngejak mak kula lek bahwa benar-benar orang ini sama dengan kita maksud kula ngoten lho kula saged tenger-tenger mawon piye ya Allah Gusti muga-muga lek iki jalan baik Gusti Allah paring dalan kula namung ngoten saged kula kan kula nggih mboten nyalaken sinten-sinten soalé kula niki mesti damel totokan tenggene tiyang-tiyang soalé kula nggih ibu pembina ketua jamaah nggih ngoten lho Bapak monggo Nggih, saking kula anu nggih terus kula tambahi malih sekedap Oke. ngeten terus iki kados masalah Mas Iwan pripun ngoten aku lek kuwi ora ngerti ngoten lho kula nggih lek kuwi aku ora ngerti mungkin mawon kuwi iki ngajine Mas Iwan isih tahap awal insyaallah mungkin ampun tahap sing dhuwur sakrene kula niki nggih mboten paham mboten nate ngaji sing ngoten-ngoten insyaallah engko pulih ngoten lho kula niki jawaban kula nggih ngoten iki namung ngoten iki iki lek ngomong Mas nggih Sholawat sing kurang lobine piye awakmu enek iso. wong anu sik nah cerita sik ta Mas Pak Sugir sampe ngomong wong sing Ora wis. Awakmu enek sing bersangkutan Sing sampean ngomong. intine ngene lho intine lek kaya aku Loromu intine lho. lek lara kuwi yo gak lara ngono lho Mas ya biasa ngene iki tenan cuman ibate wong ngomong lek kaya aku yo ngono lho intine iki arep nggih wadal be lho cuman yo sarene Gusti Allah ibate ngomong luwe ingat ero dikeki ngerti ya wes kuwi mau wes intine kak
kuwi. Maksudnya tiga watal sapa? Yo Niki intine iki ya nggih. Intine Berarti wong terus wong sing arep akhirnya mateni aku ki akeh, Pak. Krono Cuman aku pedah ngomong. Aja ora usah. Lah wis Ora usah. dadi fitnah. Fitnah kan yo ora. Lah nggih to, Pak. Oleh. Intine ngono wis. Nggak Aku usah. intine bahaya niku lho, sing bahaya niku. Makane. Sing bahaya kuwi Pak Sukir ya. Terus niki ngeten nambahi nggih kula pas ngarit Ben kali bapak. ben paham Kula kronologine kan. ditangleti tiyang ten sabin. Mbah, iki piye iki lakone Iwan ngono ya Pak ya? Iki piye iki lakone Iwan? Beh, Pak niku masalah pribadi kula mboten wani. Upama aku ngerti pisan iki masalah pribadi kula mboten wani ngomong. nggih. Iku saestu ngoten. Niku Mengke kepengen tinggale kedawa-dawa nggih to. Ten gelek kepengen semerep Nggih. kronologine kersane sanjang anu teng Iman piyambak. Nggih. Iku wis Ya wis kuwi mau lho, intine Jadi kok ben asline wong sing arep maca ngene maca kene krono ngaji kan mboten to? kok bukannya aku ki kono mah enggak. Ya cara misale aku dikai weruh, ya aku meneng ae. Iya benar benar. Fitnah. Pak nggih. Kok fitnah. Ah, ini mana timbul apa fitnah enggak, Pak? Lah ya wis wis. Nggak usah. Intine kuwi. Lah, Ini selamat ya. lah penting sama. Nah, terus kados tiang-tiang itu mungkin mawon ningali Mas Iwan kados ngoten mesti timbul pertanyaan-pertanyaan. Nah, mengenai status nganu Pak Kan Karim rada kula omong ning nggih. Niki ngeten Pak. ngapunten nggih niki mengenai kula dalu matur mbiyan kali Mbak Tuti. Terus terang niki mboten enten tiyange nggih wonten Mbak Tuti nggih kula matur mbiyan Mbak Tuti. Terus mari ngoten Bu RT niku lek mboten kleru enjing duka siang kok kula ningali. Ngeten statuse napa niku kampung Ledok sedang tidak baik-baik saja. Waduh, kula niki langsung ngoten. Waduh. Terus niku kula kirim teng niki Kusnul. Nul. Iki ada status ibu ani kaya ngene lha apa wong-wong wis mulai resah iki masalah apa ya kula niki ngoten saestu niku. Mboten kula jawab Bu Ani niki tiyange nggih enten jawaban kula namung ngoten. Wis akeh-akeh ndonga. Niku tok jawaban kula mboten pripun-pripun. Pun niki langsung kula pegang kula tutup. Ini masalah Ya. bodoh. si Mas. Nggih, kula jelasane setengah-setengah. Kesane kemarin kamu. Iki saiki titik kok lek disimpen ning kene gur dicatet main orang sing awal lali. Terus lah mi ya ta. Dadi kita kula sampai nih sane. Niki menangi Mas Iwan. Saya sebagai Dinas Lingkungan tidak mau huru-hara terjadi di dalam lingkungan. Karena ada suara simpang siur yang Mas Iwan katanya seperti itu tadi ya. Terus ada yang bilang Mas Iwan ini yang membuat orang resah itu begini. Mas Iwan ada yang mau dibuat orang gitu. Nah itu wajar apa? Orang. Terus ada yang lagi Mas Iwan itu kosong. Terus Mas Iwan itu sekarang godaannya banyak mengetahui gendruwo ataupun apa. Terus menemukan alih-alih. Inilah yang dibuat simpang siur seseorang. Nah, mawula niku lek masalah sing ngoten niku monggo niku tentang Mas Iwan enggak usah diperpanjang, itu hubungan keluarga. Nah, Jadi makane niku. enggak usah diperpanjang terus Sing ngertos. daripada ketemu orang, oh Mas Iwan kok ingin nuduh aku, umpamane ya. Kayak ngene, lek sampai krungu kok APG watal kok ternyata aku. Loh, lek aku gegabah, padha tarung akhirnya tukaran. Karuan lek arep dipateni ngono, nek ngarepku enggak apa-apa. Lah lho. Iya, Heeh, bener Mas. Gamane wong nggih. lek pengen Lek dipateni. dijojok enggak apa-apa aku. Iya, bener. Cuma lek wong misalkan ya si Amin Mas Arif ya. Lek wong misale yo kuwi lho, cara aku iki istilah dikeki weruh, cara misale ya aku meneng ae ngono lho. Lah ya kuwi Ya ora kan juga. maksudku iki pembicaraan orang-orang akhirnya akan menimbulkan fitnah dong dari simpang siur seperti itu. Umpamanya, Mas Anip umpama. Iki arane karo Pak Karim iki siapa ini? Kalimat umpama ya. Ini terjadi. Loh, enggak. Bisa Ini masalah ini Mas Iman, suara orang gitu. Maksudku jangan sampai suara orang itu seperti itu. Terus kalau saya itu tidak terima, apa Mas Hanif sama karena aku buktikan kenyataan ini saya percaya gaib itu ada, tapi pembuktian yang sulit. Nah, itu loh. Akhirnya sing dikuatiri lek sampai duding kae lah sing diduding enggak itu cuma rahasia sampean kan itu sing bahaya. Percaya saya seperti itu. Itu menyikapi tolong jangan ya wis beda to Mas Pak kita wis beda ngoten lho Mas. Jadi untuk keluarga. Terus mengenai tadi status
apakah sampean itu tertusuk dalam hati? Apa bener Mbak Ani itu mengadakan perbedaan? Nah terus kok sampean tertusuk ndonga itu perbedaan dalam satu apa? Boten maksudnya boten perbedaan. Nggih. Wau dalune kan kula lek SMS-an kali Mbak Luki. Nggih. Terus jelas sing dibahas ngoten niku, nggih to sing dibahas niku wau. Terus enjing status Ibu Ani ngeten. Lah kok piye iki? Kula niki ngoten lho, maksudnya mboten anu mboten, maksudnya ben kok ngono kampung Ledok iki bener-bener dalam keadaan berbahaya. Kula niki ngoten lho Pak Karim, maksudnya mboten menyalahkan status mboten. Ngoten lho. Mek terus kula niki bene ora kedawa-dawa maksudku lek bener-bener kampung Ledok iki dalam bahaya. Ndonga sing akeh ben ora bahaya. Ngoten lho. Intine maksud kula, jawaban kula nggih namung niku. Oke oleh ndonga, mek ngoten. Oke apa ndonga. Jawabe Ani nggih ngoten. Tok niku mboten enten istilah kata-kata napa-napa mboten. Kula mboten namung niku, ngoten lho. Tapi insyaallah dengan keadaan itu wonten sangkut paute ngoten lho Pak Karim. Nggih. Nah niku Mboten kok kula tersusuk mboten ngoten. Nah, status nggih. Jadi ini memang media sosial kados HP. Banyak ulama yang mengatakan banyak orang bejat karena HP dan banyak orang pandai karena HP. Tergantung orangnya yang memakai. Nah, ini sitas-sitas itu dari ceramah-ceramah ulama lah ya. Nah, terus sekarang seandainya orang pasang status, mending gak usah pandang apa tujuannya umpama nyindir si A langsung aja ditujukan kepada si A. Nah, bener. Gini Bu. Jadi nggak usah dilimpahkan. Contoh kenapa saya tahu statusnya Makmi, statusnya Sahrul, ini sapu gak? Statusnya Mauda. Nah, ini kalau dibaca, kalau orang tertusuk, ini keluarga sampean pun kayak gak ada sinkronnya. Nah, itu kalau dibaca. Contoh, sedikit ini ingat saya, kabeh podo orang melek diuturi kadung wis dikei weruh kok cek bakat duit apa dunyane sampean iku duit. Nah, ini terus iki mau ngiliknya aku, tapi kok ada lek ngiliknya aku dhewe kan gitu toh. Ini yang saya pahami, ini juga dari Gembaran Rame. Jangan sampai Gembaran Rame ini kasihan keluarga sampean dhewe. Nah, maksudnya lek mengilikkan saya sendiri, kenapa kok kabeh orang melek? Kata-kata kadung memang iki kanggo aku. Kadang wong ceramah iki monggo sedaya kita berbagi khususnya awake kula ngajak dumateng para panjenengan sedaya. Nah, iki. Lah kata-kata terus jawabane sampean. Panggah golek donya ge ngopeni wong ngaji kuwi sapa sing ngekeki pangan lak ora wong sing gawe. Jawab sampean iki napa mboten? Iki deh. Rek kula nggih ndak ngoten niku. Nah, otomatis kan pas hari samaan. Nah, kan maksudku nggih mboten ngertos lek anak niku maksud tiyang Jowo lek mboten semerep kan ana apa keluargane Bu Salam iki karo anak-anake kok ngene. Terus gadane Erwin kula jelasaken. Memberi arahan, memberi pelajaran, tolong ingat kita sendiri kesalahan di mana baru kita perbaiki, Mbak Mudah. Nah, itu kan sudah menyangkut keluarga sampean, Mbak. Ini kalau dilihat orang lain, Mbak Mi, maksud saya ngapunten sedaya niki kula cah cilik ngomongi teng keluarga ngapunten niki lek disawang wong kok koyo cekcok dalam delok status. Sakjane niku mboten enten sing semerep namung keluarga kula. Sakjane mboten wonten masalah. Lho, lek mboten wonten semerep kok kula niki semerep. Maksudnya kan ngoten lho, kula namung ngilikaken jenengan. Nggih, cuma ngeten maksud kula niku mboten enten masalah antane kula Sahrul kali anak kula niku mboten ngoten. Terus kata-kata sing tengah niku Mas Sahrul niku wau kan sing rumangsa malah akeh. Wong ditujokane wong supaya Mas Sahrul kadok kalau di Mas Sahrul kalau ada status ngene. Sampeyan kan yo gawe status orang melek kabeh padha karo ora. Ya. Kata-kata terakhir untuk aku diri. Ya. Nah, kalau diresapi dalam satu kata kok orang melek kabeh itu orang banyak loh. Ya. Nah, jadi kalau untuk diri sampean sendiri nggak mungkin taruh HP wong kanggo aku, mungkin padha karo atiku. Jangan membuka hati keluarga atau apa lah seperti itu dalam suatu hadis. Ya, jadi sampean harus menjaga keluarga sampean dhewe supaya sampean niku piye dalam ning wong harus dijaga. Seperti itu. Saya mendekati hal itu. Ini gurung lurus ning masalah. Urusaken namung nyatakan lurus nih. Cek ora dodo. Kampret ini meh. Iki malih permasalahan status kula niku permasalahan malih status mboten acara sing inti
Mangga iki dipakai di. Iki nggih Niki kula namung ngataken Masalahnya waktu niku keadaannya memang sudah hangat. Ini kan seandainya kados umpami nggih Mbah Yai iku seneng dolanan HP umpama niki. Lah nyimpen weke Sahrul nek sampean nek mampu dah didelok lho iki keluargane Pak Salam kok statusnya kok ubur-uburan kawan. iya. Ya, maksud saya seperti itu memasukkan ngapunten kula nyamung ngilih no. Napa-napa. Jadi jangan taruh monggo awake dhewe iki hidup rukun yakin. Aku yang nyadari lek iku mau ya nyen biru aku. Nah, kalau ya ora. Wis pokoke di menggono ne ya. Tapi lek keliru ya wis muni keliru iku wis. Maksudnya kan ya ora Kembali ke laptop, kembali ke iki paling permasalahan status kula antara keluarga kula sing bahas. Tapi nggih matur suwun iki Mas nyemutan. Berarti ben gak rame-rame sing dhewe masuke rikmu ano iki kan wis terjawab kabeh. Terus kan iku mau lah terus tentang statusnya Mbak Ani kalau sampean kan wis di anu kan lah sakniki dibalekaken monggo dibalekaken tentang bab ngaji. Nah, Nggih. kula tak Nggih, monggo. sanjang nggih. Pak Supir. Kok jarene aku ki omongene wong linglung, wong apa ni sing ngomong sapa? Nah, Sing nyawang wong akeh. sing nyawang wong pirang-pirang. Cuma aku yo Ngono. Iku takono Mas Anip. Mas Anip takono iku ngrumangsa ngomong anu ya ora. Ngarani ngono ora. Ayo. Jujur ya, jujur loh. Jujur loh. Bener kan? Sampeyan tekan nyoba. Takono coba. Jujur ora? Masal dileng ora ngene. Masal dileng ora ngene. Ya ora ta wong aku ya kelingan kuwi Masku kok. Iya. Aku sampai kewedan pet nang iku tak keprok. Lah, apa hubungane apa? Aneh ngono lho gak kaya biasane. Iki disangkane mergo melu ngaji ngoten to. Ya nggih. Iki lepas-lepas anu ki. Makane kuwi krono ya tapi kan wong nyawang kan padha wedi. Wong edan opo piye ngono to. Saya enggak apa kok beda Ada perbedaan. Mas kan beda. Kabeh hitungane kabeh Lek- jujur ae wae Anu. kabeh pamane kabeh. lek ngarane iki linglung ngono. Ya krono ya mau lho lek. Saiki ora. Terus mari ngoten jawab kula nggih ngoten. Nah mulai kapan lho? Pokoke mari nggawa ingkung mulon. Lah. Niku. Apa ae. Iki ki aku ki omong-omongan mbek Mbak Lupi terangno niku. Oke wong ngomong ya ngono. Ngomong-ngomongan lah mulai ini kapan? Makane aku nakoni. Bola Wis jelas doang. mulai nggawa ingkung mulon ngono lho. Krono kuwi aku ya trip. Sing marakne. Ya kula Mak. Ibarate wong ngomong kaya aku ki ibarate ngomong arep dinggo wadah. Wong arep mantene aku ki akeh lah Mas ngono lho. Intine kuwi. Lah, cuma aku ibarate ngomong ya wis kuwi lho. Ora kuat to piye? Pangeran ki ngowahi ngerti, tapi aku ya meneng ae. Wis, Berarti ngedrop ora perkara. Utuh perkara ngaji. ora ngono lho. Kan sing ngomong atur salah paham. Nah. Wis salah paham iki. Saniki kula terkait tentang Mas Iwan gitu. Yes. Ngapunten kula teng Mas Hanif tentang ngaji kula nggih mboten nate ingu-ingu betul karena saya punya pedoman lakum dinukum bali yatim yang jenis benar bagi saya. Mriku ngaji mriku monggo, mriki ngaji mriku monggo. Syariat digawe akeh digawe monggo. Tapi Romo Yai sedaya ngandika aja lali karo landasan. Makane kula niku mboten takut ikut campur teng Mas Hanif krungu. Ning kula selawatan anu ae padha ngalungu pul. Bene monggo apik selawatan. Hadise tak didoi sing tekon aku no. Nah, terus masalah Mas Iwan, iki Mas Iwan sampai tanglet gitu. Mboten tiyang setunggal sing bejo pada waktu niku Mas Iwan. Nah niki kula mireng, kula namung nyaring mireng Mas. Kula tidak mau ikut campur ibaratnya mengambil ikan dalam kedung pada waktu budak. Sampai ibaratnya wong pusi kan pada waktu budak gitu. Saya tidak mau ikut campur. Saya lihat dulu kapan beningi kan ngono kan. Ternyata alhamdulillah saya bisa dibuat pertanyaan toh. Masalah tekan. Itu ada orang yang mengatakan memang Mas Iwan kok hilang kendali pikir setelah terjadi sholawat satu. Terus Mas Iwan itu kosong. Nah, ada yang bilang itu. Nah, dua. Ketiga, Mas Iwan itu sekarang muat apa kayak?
muat bopet apa perlu gendruwo gede. Itu ada ya. Itulah ini siapa atasi? Mungkin kata-kata itu dari orang lain entah emper atau apa nggak tahu ya toh. Tapi pemberian seperti itu. Terus tentang alih-alih juga tentang pembicaraan wadal juga. Nah, ini jangan sampai terdapat buat kita semua lah. Saya tanggapi karena orang membicarakan aneh dan lain seperti itu karena orang itu belum tahu posisi ngaji apa di tempat Mas Anip. Sebenarnya Mas Anip itu sudah izin Mbah Yai, sudah izin Mbah Salam. Nah, bagi saya Mbah Salam itu kita itu punya jamaah sebenarnya disalurkan ke jamaah ke Pak RT. Ini jalur yang ketempatan. Pak Bu yang jamaah tahlil teng mriki monggo ingkang badhe tumut sholawatan ngaji. Utawi ngaji batin yo batin, sholawatan teng griyanipun Mas Anip sing badhe tumut. Amarga napa Pak Bu kula sebagai teng mriki teng lingkungan Pak Salam pada waktu pendirian niku Senin Pon saya tidak bisa mengikuti. Di sini ada Pak Umar, ada Pak Salam, saya tidak bisa mengalami kata-kata yang diceritakan. Apa yang saya ceritakan jujur bahwa minimal 3 orang Pak Salam orang untuk menawi dalam satu keagamaan. Jangan lupa Pak RT di bawah minimal bawa 2 orang itu anu lingkungan untuk menawi. Nah diadakan ngaji talibul ilmi atau dalam bentuk forum majelis seperti itu gunanya untuk itu. Seperti itu maksudnya Gusti itu seperti itu. Kita itu ngaji memang ilmu jadi basis ilmu. Jadi seperti itu jangan tanggap kalau ada orang bilang begini terus disalahkan, bilang begini disalahkan. Karena orang itu belum tahu sejatinya Mas Anip ngaji di sini apa. Karena enggak ada laporan. Intine iku. Intine jelasin ning Mas Medi. Monggo Mas Bar. Aku ya. Nggih, monggo. Ya intine ngene lah. Enggak beda aku teko yang sampean, Iwan teko yang sampean, Idin teko yang sampean. Yo jago yo gamane yo ngomong ki maksude sharing lah gamane masukan. Mungkin aku kepengin masukan teko sampean kan. Jadi mek ngono kuwi ngaji kok terus 2 minggu sekali kan sholawatan. Ya, itu kan orang satu forum, satu majelis yang tahu. Yang saya bicarakan orang lain membicarakan itu karena orang itu kan belum tahu. Berarti yo wajib tah lah wong Jawa tekon. Ngaji apa? Makane nggih mboten enten salah mboten nyalah. Enten sing tanget nggih ngoten ngaji. Otomatis aku jago ya sampean yang Idin, otomatis yo anek wong takok kan. Ya seperti itu. Jago enggak ada salahnya. Mungkin sampean itu memberi jawaban kurang pas atau apa seperti Mas Idin memberi jawaban kurang pas atau enggak sama dengan sampean itu yang jadi simpang siur. Makanya kalau ditanggapi seperti Makmi tadi ditanya orang-orang panjang bla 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 di sini ngaji aku nggak tahu loh. Di situ orang juga nggak bisa disalahkan karena orang itu tidak tahu. Kula mboten nyalahne lek pengene semerep monggo jegur rono tekon asline sing kok ngaji koyoke ngaji kitab. Aku nggak ero. Sing tak eloki sholawatan terae niku jawaban kula. Enggak beda kaya aku jago ya sampe coba enggak nyekel kitab apa. Kuwi ngaji. Ya, kita sharing ngono. Tenan nggih pangapunten mawon niku sadherenge. Kira-kira dereng matur Pak RT sing jelas niku nyuwun pangapunten niku. Pun kulaturaken mawon. Kula jane sebenarnya lek Pak RT mboten masalah nek ngoten niku. Masalahe ya kados Mas Anip iki diibarate kados kula niki anak mbiyen niki. Anak kula maksudnya pomo enggak ngomong pun ya enggak masalah bagi kula ngonten, tapi aturan sing didamel ngono lho. Sing didamel aturan. Aturane mungkin saking Jepara napa saking pundi niku aturane lek enek wong teko menenge enggak masalah, tapi lek enten mriki kan Dek, aturane tetep wonten. Niki senes aturan saking saking lingkungan mboten, tapi desa memang aturannya ngoten. Pemerintahan. Jadi masya jamaah pun nggih ngonten. Sampun enten kegiatan jamaah enten nggih setidaknya jamaah harus tahu. Itu aturannya ngonten. Niku nggih seharusnya ketua jamaah. Ngapunten nggih, Pak Dre. Lah nggih. Ngoten lho. Nggih. Lakoni salah niku. Nggih. Badhe matur padha wae sedaya. Kabeh kan sedaya kan padha bangun syariate sunah Kanjeng Nabi to. Sedayane. Lah ibarate ana tangga sing kaya ngeten iki. Lah kabeh do ngomong terus kena ngene terus mentale ngedon terus kenapa-kenapa padha tanpa sadar sedaya iku padha mateni jamaah. Ngoten iku secara syariate. Lek emang lek ada secara sunah Kanjeng Nabi lek ana wong lagi ngedon ditulung disemangati aja diomongi lewat omongan-omongan ndadekake wonge sing bersangkutan ngedon. Mentale ngedon iso-iso jiwane malah
ngedon kok tambah-tambah jika keputusan sing mboten lah jarene sedaya padha bangun syariate Kanjeng Nabi. Iku kanggo pangeling sedaya. Nggih niku ngenten masane piye. Lek bab masalah niku hitungane lek berarti wonten kata-kata dugi njaba ngeten-ngeten niku. Niku nggih wonten bener ya. Soale sakderenge dereng wonten konsultasine. Ya nggih. Dereng wonten yang semerpe. Mare niku. Intine wonten mriku. Kecuali waune niku pun disanjang-sanjang nih. Mboten wonten hitungane. Ya nggih masalah Sudan ngene. Nah. Wonten Pak. Masalahnya lingkup jamaah tembici ngeten lho nggih terjadine khususnya teng Mantaraman itu banyak yang terjadi kedok suatu agama. Nah, Ada yang tahlil namanya Yasin Fadilah. Terus terang daerah saya itu Yasinnya Fadilah. Sholawat pun bagus, Yasin bagus. Tapi tergantung pemakaian dan penggunaan. Nah, kadang dibuat kedok. Contoh kemarin Dindang Towo ngaji tertutup yang awal diusir. Saya mendengar berita hasil usir terus beda di daerah berarti di jenenge Mursari. Ya. Seperti itulah kita menjagani hal-hal yang seperti itu dalam satu organisasi keagamaan, makanya dilaporkan. Apa Gustin juga pernah bilang begitu. Nah, terus kemarin baru-baru ini juga terjadi seperti itu. Kedoknya apa? Yasin Fadilah. Nah, terus arahannya lain. Sekarang diungsingkan kemana? Ke daerah Gondokan. orang Gondokan. Itu bukan orang sini, tapi kok ada yang mencarikan data-data sini, gitu loh. Pasti kan ada yang bawa. Nah, sebenarnya itu sudah ada peneguran. Terus akhirnya diusir. Maksud saya daerah kita monggo agama yang pakai masuk, tapi sepengetahuan yang jelas. Itu maksud saya. Nah, punten ini saya tidak mengambil dari para ulama, dari para santri, dari para pondok, tapi saya orang jalanan yang mendengarkan para guru, para kiai. Para guru taat karo ibu itu sama dengan doa berapa kali kan gitu. Jadi mari kita bersatu, jangan sampai terjadi seperti itu. Maksudnya Mbah Yai itu jangan sampai wilayah jamaah telepon orang lain dengan alasan kedok agama. Itu karena ini Mas Anip mungkin nyinggung sampean, ya maaf. Maksudnya di sini itu pakem dari Mbah Yai atur seperti itu, maka jamaah di sini mengugemi atur dari Mbah Yai karena sini panutan ulama situ. Nah, maksudnya itu diperjelas. Di sini sholawatan apa? Nah, di sini itu ada jamaah, ketua jamaah melaporkan kepada jamaahnya. Terus setelah itu tempatnya di mana, lapor kepada wilayah seperti RT. Maksudnya seperti itu. Nanti kalau sudah hal seperti itu tidak akan ada simpang siur. Lah masalah membangun, mempersatukan, mengabulkan jamaah atau syarat seperti itu, sebenarnya orang menolong itu banyak gak perlu diutarakan, membangun gak perlu diutarakan. Sampean juga menolong Mas Iwan, alhamdulillah Gusti Allah paling kesahabatan. Dan mungkin Mas Bedi juga ada orang lain yang menolong Mas Iwan, entah itu apa, tapi ya semua la haula wala quwata, semua itu minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan gitu. Jadi kita nggak perlu mengkafirkan orang lain, mari kita koreksi kafir kita sendiri. Itu sihir dari Gus Dur. Ya begitu. Jadi kita belajar. Intinya Mas Anip karo awake dhewe padha ngoten to. Saya mengakui, Mak. Jadi mungkin orang-orang yang kurang peka tadi karena di sini itu kepahaman awal mula yang banyak pembicaraan seperti itu karena belum ada izinnya. Makanya itu banyak orang yang bertanya simpang siur. Dan simpang siur kanggo orang awam seperti saya, orang jalanan, lah wong Mbah Yai ngendika ngono kae. Enggak roh Mas Anip iku jamaah piye salat piye enggak roh, tapi lek ngakoni Mbah Yai ngono kae, lho akhirnya kamu waspada. Seperti itu. Tapi kalau sudah ada perjelasan sini ternyata kan sama ahli sunnah apa tadi? Ahli sunnah wal jamaah. Ya, itu gamane mantap juga sama, syariat juga sama. Pegangan juga hadis dalam Quran. Intinya pingin semua. Makanya Mas Anip yo. Mas Anip, Iya. aku inane kan ngomong karo sampean. Kowe to sing penak ngikuti alure masyarakat. Ya ora? Iya betul. Saya kasih tahu cerita saya Mas Hari pendatang. 10 tahun saya belum punya kakak sebelum punya KTP. Tapi masyarakat nggak ada heboh tentang saya karena saya datang ke sini baik-baik dan izin. Nah itu. Tapi kalau saya itu datang ke sini nggak baik, nggak izin,
pasti didongkrak walaupun istri saya orang sini. Terus enggak Nah, seperti itu. Terus Tapi mari sing kita- dongkrak dudu Pak RT lho, ngendaleni Pak RT. Wis lain lagi lho. Ya masyarakat ki mau. Ngono lho. saya juga mungkin kalau sampean peka, saya juga punya jamaah setiap Jumat Legi dulu karena saya rombongan. Dikirnya hasbunallah itu sudah 30 orang karena saya itu bukan melalui dari ulama, saya putus malam pada waktu Jumat Legi bahwa Sarul pernah juga melihat juga di sana. Jalurnya sebenarnya sama Mas, cuma jalan Mas Hanif lah yang kurang pas untuk lingkungan, maksud saya seperti dari perizinan. Belum mengetahui. Nah, tapi kalau sudah begitu, ya mari kita jalankan bersama. Yang penting hidup di lingkungan itu, nah, di situ ada untuk merangkul, menyatukan suatu kelompok dalam suatu keagamaan. Saling hormati. Lah saling menghormati, monggo. Benduran ya serayu masih pengen diokumasi seperti teko kan gitu toh. Nah, itu masalahnya itu ada jenisnya seperti tentang fardu ain apa yang diucapkan dalam satu keagamaan mengumpulkan dan gitu toh. Satu kibas seterusnya awake dhewe nglayat iku hubungane nang menungso wajibane lek wis enek sing budal awake dhewe nindalne ya ora apa-apa. Lah kita harus mengetahui hal seperti itu karena yang bimbang atau jinjang ngapunten niki kula pidato orang-orang yang kurang mengerti seperti itu gitu loh. Jadi sing garai rame on opo kono ngaji opo anu opo lah itu ternyata enggak ada izin itu tadi yang permasalahan begini ngoten Mbak. Belum diketahui intinya. Perwakilan sapa yang mlebu rono Di sini ada ketua jamaah Bu. Mending ketua jamaah itu. Nah, Jangan satu orang untuk masuk. enggak bisa. Iya izin. Kan mengatur Pak RT. Sholawat besar pun juga izin. Kita Pak Selamat ketua NU mengadakan anu itu juga izin juga. Sumerap jamaah sedoyo. Kulo kenal kali Pak Selamat ini nembe pinten-pinten iki. Ternyata perjalanan seperti terus mengenai ponan barang ngoten niku ternyata gini-gini untuk apa? Untuk merangkul jamaah dan lingkungan supaya tidak terjadi permasalahan yang tidak diinginkan. Ternyata seperti itu. Saya juga tanya kepada Gustin. Kemarin di sini saya juga nemui Gustin, ada Pak Umar, juga percakapan baik. Jadi kita itu ya kumpul ulama, tombo ati, nomor telu wong kang saleh kumpul ana monggo dikumpuli. Jadi ya banyak awake dhewe ndek sing saleh-saleh. Ora iso ngaji lek ketularan saleh. Lah Mas Anip yo ngono. Mas Anip hitungane ngumpulne wong, dikumpulne wong saleh lho monggo, tapi persyaratannya nggih ngoten niku wae. Kalau boten enten siji, ngumpulake wong boten enten niat siji. Kang ketolike aku mung niat ngaji dhewe. Lek tiyang pengen ngaji niat nata awake ya wis monggo ning omah. Aku ora ono kawar-kawar iku ngeten niku ora. Lah ya. Ini saya sikapi sampean yo kaya sikapi malih Mas nggih tentang Mas Anip. Mas Anip niku mboten ngumpulaken tiyang pados jamaah ngaji mboten. Niku karepe kreteke atine awake dhewe. Lah gitu, berarti. Lah yang dipermasalahkan sebenarnya sampean itu bergerak saya sebagai lingkungan. Mas Karim sebagai Limas atau Pak Sugeng sebagai RT atau Mbah Salam selaku ketua jamaah. Saya tidak mengajak orang-orang untuk mengaji di sini untuk memperbaiki hati diri. Karena saya ingin memperbaiki saya sendiri ingin ngaji sendiri. Nah, itu harus pakai solusi pada jamaah atau lingkungan sampai hidup di lingkungan. Lah ini ternyata saya tidak mengajak orang ngaji tapi kok banyak yang berdatangan itu bagaimana efek lingkungan Pak RT. Lah niku. Oh, sampai darah nih. Sampai ngene ae Pak karena mungkin ada orang jauh datang seperti kemarin karena di sini itu wajib tamu wajib lapor 24 jam. Itu yang punya kuasa Pak RT. Saya laku keamanan aja gitu loh. Kalau tentang waktu jamaah itu Mbah Salam. Nah seperti itu. Memang saya akui sampai niat ngaji sendiri dan Mas Kukir tertarik ingin memperbaiki atau apa kan nggak paham saya. Nah ingin bareng-bareng ngaji. Jadi ini wong kang saleh kumpulan lek kumpul wong saleh insyaallah bener kabeh kan nonton. Nah ngoten niku. Nah jadi persalahan saya tidak menyalahkan sampean, saya selaku keamanan lingkungan seharusnya sampai memang niat ngaji sendiri seperti itu. Kalau banyak tamu atau apa ya solusi di Pak RT atau jemaah itu ya nggak menyalahkan saya ya wis beres ya. Yang ditakutkan ini buka yang kemarin bahwa kenapa sama yang beri Pak Sugeng terus Mas Iwan ke aku ada tamu ya nah nggak sebenarnya jadi orang di situ ada perdes Mas biar jelas peraturan desa sebenarnya lingkungan itu ada perling lah kalau seperti itu sebenarnya bisa
ditolak. Tapi pada waktu itu Mas Isir ke situ kan tidur, tidak bisa di situ lah. Terus di sini yang ditakutkan Pak RT bilang sama saya ini terus terang, lah Mas Hanif juga belum peraturan kalau dibalik aku kono berarti ngiwangi Mas Hanif, masalah Mas Hanif dhewe yo belum anggota keluarga kene. Di kono. Lah aku ngorak kono lek dibalik lah iku itu keluarga kene kok mbok jane lah. Nah dia apa akhirnya menimbulkan permasalahan, makanya terus gugah masalah beno Mbah Tangi. Nah, besok masalah Mas Hanif karo Ibu Rita So biar diselesaikan dengan keluarga kan gitu toh. Nah, seperti itu. Maka semua itu ada masing-masing penegak. Jadi seperti jamaah ada ketua, ulama ada ketua, kampung ada RT seperti itu. Jadi monggo kita kebersamaan jangan jadi pecah belah lah. Dan mengenai status tadi jangan sampai menyindir orang lain itu enggak bagus. Langsung ditujukan. Lebih baik itu namanya wani rai timbang wedi apa ngarani cilik ini. Wani cilik. Ya, Cilik rai. aku ape muni wani cilik kok dhewe gak ngomong kan dene sampean sing muni. Ternyata aku takut muni kok ya. Nggih. Iku pun saiki monggo sampean buka malih solusi tentang ngaji kula serahkan teng PRT kalih ketua jamaah kula-kula monggo kula nggih namung niki lek nyikapi saged kula nggih ngoten niku masalah tentang ilmu agama nggih nasib monggo belajar sareng-sareng mawon monggo sampun Mbak RT Mbak Anu menawi wonten solusi tambahan tentang napa-napa monggo ngeten mawon nggih sareng niki pengarep saking Bapak Samaran pengkatan matur suwun sangat tapi nggih pengalaman sing kados kula sama kados kula nggih nyuwun pangling agung nggih mboten menapa terus mungkin sak babare niki nggih monggo nggih iki istilahipun nggih sing mungkin dikabari iman mbok ana sing rumut nggih monggo wonten iki sampun jelas masalah keamanan Pak Karim sedaya saged guyub rukun niku nggih pun jelas namun niku Pak. Pak RT. Monggo. Sedaya sing gadah ibu-ibu monggo. Dilosaken. Ngono-ngono ke Pak RT. Masalah keamanan niku lek teng desa terus terang kula niki nate dipaido, Pak. Nah, tahu dipaido sing yang punya wilayah, kenapa yang punya wilayah nggak tahu? Nah seperti itu dipaido karo lurah. Saya kembalikan apa ini karena saya juga pernah maido namanya RT Pak Heri dulu itu berapa itu. Kenapa Pak RT nggak tahu? Dia umat dari desa, kok malah masyarakat yang tahu. Seperti itu debat-debat seperti itu dulu. Kita akan berdebat karena hadis Rasulullah itu meninggalkan debat walaupun benar akan dibatkan apa di Islam itu surga. Yang penting wis jelas ini kan bisa ada masalah. Karena penjelasan awal itu Mbak Mi yang enggak ada gitu loh. Maksudnya saniki lho sak-sak dhewe iki. Sakjane kan pun Intine iku titik terakhir teng awal. Nah, itu sak gerake namung ketua. Nang awal itu. Jadi tentang Mas Hanif niki sabare sanes kula. Lah kula niki namung dalam suatu forum niki bare niki gerake tergantung ketua jamaah kali Pak RT. Ibaratnya penguasa agama kali penguasa wilayah. Lu piye ampre awake dhewe tetep guyub rukun. Ngoten lho. Nggih intine lek kaya Pak RT ngenten iki lek saumpama ruwa lek ora dilapori nggih. Nggih gampangane umpama ruwa ya etheke garo. Ngoten lho gampangane kan ngoten lho saumpama dilapori kan otomatis ya mbuh piye carane Pak RT mesti ya bergerak maksudnya ngoten. Terus niki kula titip teng Mas Hanif nggih. Niki namung titipan kula. Kula sian nggih nate gadah jenenge guru ya. Gitu. Lah niki lek kiai kali yai pun beda. Lah niki namung kula titip teng Mas Hanif. Tolong yang ngaji di situ karena tingkatan-tingkatan itu ada 4 macam atau apa orang belum tahu hal itu. Tolong diingatkan tentang syariatnya. Nah ya tolong seperti itu, jangan sampai tidak. Jadi syariat ini, yo coco ninggalin sholat, ninggalin sholat gini, saya wae sholat, monggo ayo kabeh kan itu harus ditilungin kan iku. Masalah gini sih, lek wayang ngaji yo ngaji, sembahyang aku sembahyang ngaji yo dhewe, ngono lho. Nggih monggo tolong diingatne. Mangkane wong sembayang kok mangan itu gak sah ya Mbak Bomo. Tapi lek sembayang gak mangan, maca kalimat Allah ya sah. Ngoten lho, nggih ta? Mula niku lek dibari ngoten niku nggih ngoten niku. Ngoten lho. Lah sembayang mangan piye? Ya nggih. Kan mboten rasa to.
Ini kan kata-kata diwakil sami mawon ngoten lho. Lah nek ngaji niki nggih kedhe ngaji lek sembahyang nggih kedhe sembahyang. Maksudnya kula niku namung titip nggih ngoten niku tutur kata suatu ahli sunnah ngoten mawon nggih. Nggih. Aman. Monggo. Itu niki tergantung jamaah nggih. Kali pahami kula namung ngeri arahan nek menawi wonten awan akhir kula wonten kelepatan nggih ngapunten ingkang agung. Masyarakat lingkungan RT 20 khususnya niku simpang siur Mas. Siur. Nggih kula nggih mireng wong cepet kula ngurusi wong Pasuruan nggih kula ya dibadani kangen ngurusi ngagung ya kula wis paham kula. Nah, ngono lho. Buat bakalan nggih niki mencegah jenengan Tuhan nggih. Masalah pertemuan niku sampe kebarakah manfaat nggih. Kula ya nyalan gede nih Pak ya. Jadi yang masih masalah ngaji, sedaya ngaji kan saya. Ya ada kata apa diarani syariat dan hakikat. Kan lek cara lingkungan gini kita sih istilahnya tingkatannya tak sih syariat tok. Lek nyangakat durung iki teman-teman. Jadi kita bakal dengan sedaya niki ngaji syariat kudu syariat iku lek wis mateng wis bener iku engko hakikat iso melok-melok dhewe. Terus wong masambane dadi nganu guru ngaji bari bahasane guru ngaji kudune nggih dadi tuntunane wong sing murid. Dadi tuntunane murid itu maksude wayah sembahyang ayo rek sembahyang rek ayo rek nganu rek wayah wudu ayo rek wudu rek wayah adzan ya ada lah niku itu. Iki jadi pertanyaane aku belum mireng penting ya jenenge wong tiyang kadah nggih. Lah wayah sembahyang kok sembahyang. Yo ketikatane kan sedine malih. Mboten tingkatane. Maksude ngeten lho. Mboten tau kumpul-kumpul 24 jam sayang. Nah niku tok sayang. Tenang nggih. Umpamane guru ngaji, wayah ngaji, wayah sembahyang. Kali ngaji nih wayah ngaji ya ngaji lah. Wayah sembahyang ya kudune sembahyang. Dadi ben ditutne murite. Oke, kudu setel karo sing diulang. Kuwi sing gurune iki kudu damel contoh ngoten lho. Iki waktu sembahyang lek terkecuali lek istilahnya boten dados guru dan dados guru maksudnya istilahnya apa yang menanya awake dhewe itu boten masalah tingkatan hakikat. Syariat iki kudune nek wong cek awam-awam ini kudune ya syariat wae syaratnya sholat, syaratnya wudu, syaratnya sampai saya sholat, sampai saya wudu itu kan wonten enten bukune, enten syariate. Tadi para ulama atau para kiai itu kan diwarisani para nabi, ulama warisatul anbiya. Tadi para ulama-ulama itu nyiyarne nyang agama nyang lingkungan iku termasuk wis kaya sepak terjange Kanjeng Nabi. Ngoten maksudnya ngoten iku. Dadi ora ngapa kok ngaji ngono paribasane. Wong aku ngaji kono rati anu di ngono salat ora ngono. Syaratnya wudu ra jelas apa-apa. Nah ngajine apa? Ngaji kitab apa ngaji apa? Ya ngaji kitab ya mungkin ya hadis Quran. Terus dina-dina aja ben aja pecah belah ben utuh. Yen lingkungan awake dhewe iki nek iso ayo ngaji bareng-bareng. Saumpama enek apa masalah apa itu gampang dipecahne. Omongno yen NU ini dhewe iki ketua NU ngenekne minggu ponan iku apa minggu Senin ponan ngenekne selawat nariyah supaya jamaah kono jamaah ngendi-ngendi ben kumpul dadi siji iso silaturahim iki iso mecahne permasalahan. Ini dhewe iki kan permasalahan maksudnya gomek salam surup istilah salah paham ngoten lho. Supaya ben beres iki ngoten niku terus ayo ngaji niku nggih niku penting. Niku dhewe Kanjeng Nabi malah tolebul ilmi bari dotun kaum muslimin walau bisin niku. Dadi golek ilmu ki ngendi-ngendi kenek. Kayak ngene dhewe ora nek is golek nyang luar negeri oleh iku wajib. Nah nek ngene dhewe senek ya ngene dhewe ngurupune ngene dhewe ngaji apa ya iku dititikne. Kalau itu mulai sisa munggahne itu mboten masalah. Lelek moro-moro dhuwur sing ngeser ora genah, paribasan ora genah moro-moro nek dhuwur. Ya akhire cara diibaratne kaya wong dibisem
terus dituntun ruwono bangga dibisem ae ora tau mlebu nyang desa kono diculne wis kowe balik oh. Lek kira-kira lek umpama wong sing dibisem ngono terus kon balik nyang omahe lek ora roh desane ning ngendi no kira-kira iso balik ora. Mboten saged. Mulakno niku syariat diarani syariat ngoten niku. Lek syariat iki diutuhi dalane rono iku balik bangga jek iso bakal balik. Iku berarti kati awake ngene awake dhewe niki termasuk di sing masyarakat kasih awam monggo dipun rintis nggih kalih ngaji maksudnya ngaji niku nggih ting ngaji ku ora arep menyekel buku mboten ngaten niki sami tukar kaweruh ngaji bareng ngoten nggih ngaten niki supaya ben kuwi rukun ben iso ngerti kemana ora ngerti sejabane salat terus malih ngerti ora ngerti salat ki pirang wektu malih ngerti iku jenenge ya ngaji iku lek di dalam fikih dadi ngaji nggih syariat iku lek fikih syariat iku lek syariat iku kudu di cara ngene landasi pandemene dadi lek moro-moro pun dhuwure cara omah ora duwe pandemen ora duwe pondasi moro-moro ditumpangi dhuwure pondasi liar akhirnya ya ambruk dewe Kanjeng Nabi jane as-sholatu imaduddin wa man aqamaha faqad aqamatin wa man tarakaha faqad hadamatin sing sapa wonge ngedekne salat iku padha karo ngedekne agama man tarakaha faqad hadamatin sing sapa wonge sing gak ngedekne salat iku padha karo ngrubuhne agama Kanjeng Nabi dewe Kanjeng Nabi ngoten niku ya semoten kemawon anggen kula matur dhumateng sedaya. Mugi-mugi angin pertemuan kula panjenengan sedaya iki bermanfaat, saged ana ngertos, saged balik guru-guru neh ora enek sing simbang siur, ora enek sing napa niku istilahnya salah paham terus sing ngaji ya tetep ngaji. Pokoknya sing penting nggih kula panjenengan ngaji syariat, ngaji wis sing dhuwur-dhuwure nggih boten romo sing penting paham. Nggih. Terus ora Bismillahirrahmanirrahim. Mbok menawi angin kula matur kalih Mas sinten? Din dengenane pomo kok klesak-klesik, bar bahasane nek klesak-klesik. Kowe cek ngaji masjid. Ijik. Oke kancane. Ya enek ngoten lho. Nggih. Lek masalah sing lek musyrik napa Mas Romo kula nggih mboten ngantek omong, mboten nganu ya sembahyang niku pundi sing nambahin di sing kurangi pangeran sing sembahyang mawon niku gak ada kepercayaan atau sampean gak ada kepercayaan nggih pasrahkan mawon nggih nek pomo kula ngantek keladuk ngoten nggih nyuwun ngapunten ingkang agung saumpame lan mboten nggih napa-napa masalah santai mawon nggih santai mawon kula namung klesak-klesik mboten tangga-tangga mboten ngira tangga nganu mboten kula nggih sembarang samane mboten namung klesak-klesik wis ngaji din ngoten kancamu sapa ya ngono istilah kemensian pasrahne mawon ya baik ya semoga marang ya monggo sami cuma dengan ngarsanipun Allah mugi-mugi paring ana jalan keluare anggenipun enten masalah-masalah ngoten mugi-mugi dimudhahi dening Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah wa alhamdulillah sholihat al-fatihah Alhamdulillah minasyaitonir rajim rahmanirrahim alhamdulillah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Alhamdulillah minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa amin hajat wa tanajjana syai'an wa darajan wa tubali kana salatin fin kayatul tanamat Allahumma inna biman wa minna biman wa sunnatul iman Allahumma afina min kulli bala'in dunya wa hadatil akhirah wa syarri dunya wa syarril akhirah wa fa'am bi rahmatika ya rahim Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wa afiyatan fil akhirati rizqina wa taqabbal matina wa tawakkalna 'ala sakaratil maut wa najata minan nari wa fa'na rabbana tujib rabbana fatahitatan wa abdana min azabatina wa antriyatina wa nuratan fajrina rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillahirabbil alamin terima kasih al-fatihah ya kana ya kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallah saking kula kangge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam badhe cerita-cerita ngobrol monggo
muga-muga kuat mangan ciping. Tapi kopiku tak kek ndi mah aku wis lali karo. Neneh piye? Lali opo teng. Oh, gek neneh paling nggih. Blak tak Jiko. Iki lho. Wah. Wah iya malah mbok perone. Elek kene berarti ngedupi sapa tengah. Ayo jikit sing iki ya. Bersambung. Lah ora duwe wae, utohe. Lah iku udah enak lho jan. Selah. Iwan ini gak nyari tiap-tiap dia yang ngomong itu gak yang mau beras orang ngomong ini. Nyumet ya, Mas. Apa-apa kok? Kalau pasien Mas disunat ta? Wes semuanya aku. Aku tekan ngaji gitu ya. Wong loro. Wong loro. Ora loro. Nonton aja mau ya. Lah iku kuplu antok mau. Sarungan Wong hakikat. Kok iso bandene karo syariat iki. Ya lagi untuk sekolah yang hakikat. Enggak teko, Mbak. Bermuni masyarakat teko. Padahal nanti nang Jakarta wae. Wajib awake dhewe iki wong kabeh iku ya golek ilmu lanang wedok memang diwajib. Golek ilmu lho. Dadi ilmu apa iku wajib. Lek ilmu kek diamalne. Berarti jaman iki lah. Jare makmi amilatun nasibah moe. Amalan sing sia-sia malah diamalne. Caremu aku ora. Pen lho. Sama ta? Rapi. Hah? Rapi. Ana opo? Iya, iya. Lah iki mau terus terang aku carane ora ngerti. Ayo singkatnya pendek lho. RT lono ngumpul wong padha ngumpul ana ora ngerti. Wis monggo. Acara apa lambu. Lah iya. Ane kula ora dikenani ngene kabeh ya Kak. Beres. Iya, makanya enggak ndang di beresne kan. Jadi status barang iki kata ini jamaah ngene iki kadang enek sing mudeng enek sing ora enek sing anu barang ngono ki Ya kadang sing dikuatiri ngene lho. Makane Kok sing pas sing tersinggung pas aku ngono kan otomatis kan padahal lagi tujuannya aku. Barang kok angel terus angel iku sapa Mas itu ndang tujuan. Lah jamaah kene penak wujudnya dengan kon budal tak pikir mikir dicutin yo katut nek pikir Mas kabeh numpak. Nek sing sitok gak numpak ya ora katut. Pedan. Ya akhirnya ini asli. Tapi kan enggak kabeh, Den. Ora kabeh penting katut nang pedan lah, ora sedeng. Aku ya. Jenenge gak jamaah. Ya wong ora sedeng montore wae. Ngidul burine lho. Oh, ngidul burine no. Ngundelan sarung. Jirene Gusti ndekane langgar kene piye? Wah aku ora diomongi kok ya diomongi ra teko iki jenenge wong apa ngono kae jenenge langgar kene ngomong kabeh iki. Nggih ngoten mawon iki dalu kula wau janjine anak-anak cilik ora iso suwi. Aku sing Ora iso memi ya. dalam Tapi iso baturi. wani sing powekan. Ayo miring. Supir terus sing tuwek barang ngene iki piye to nggih? Kawan-kawan. Sampun sedaya iki mawon nggih dan salim kula. Lah kok mah Oh mboten. kok wedang urung kok mah. Sampun. Lah kok besek kuwi ta? Wah, tunggal kan. Saya. Ayo jaban acare mulai. Berapa? Wajai. Oh enak itu aja. Udah kawin ya? Ora. Monggo. Ini